Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lari-lari, kados pundi kabaripun? Nderek nepangaken nami kula Pak Fitra. Wonten taun ajaran enggal punika dalem nderek mbiyantu piwucal basa Jawi wonten kelas 3. Mekaten sekedhik atur kawula, mbok bilih wonten kalepatan anggen kawula matur saestu nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Wonten dinten menika kita badhe sinau babagan cerita deskriptif. Supados paham, monggo dipun gatosaken cerita tetanduran menika. Tetanduran. Kebon samburi wewangunan sekolah lan sakiwa tengene ditanduri maneka werna sayuran. Senajan kebon iku ora pati jembar, nanging cukup kanggo kegiatan murid-murid kelas 3. Sadurunge winih ditandur, lemah dipaculi luwih dhisik. Kira-kira jerone 20 cm. Sawise iku banjur diwenehi rabuk kandang utawa kompos. Lemah sing wis dicampur kompos utawa rabuk kandang mau disiram nganti teles. Wektune menehi rabuk mau becike 2 dina sadurunge nandur wineh. Senajan sethithik nanging sayuran sing ditandur pepak banget. Ana terong, bayem, kangkung, kacang, lombok, pare, tomat, lan gambas. Saben 2 dina pisan ing wayah esuk tetanduran sayur iku disirami. Murid sing nyirami digilir manut kelompok dhewe-dhewe. Kelompok 1 kajibah nyirami pendak dina Senin. Kelompok 2 kajibah nyirami pendak dina Rebo. Lan kelompok 3 kajibah nyirami pendak dina Jemuah. Kabeh bocah ora tau lali lan netepi jadwale dhewe-dhewe. Tanduran sayur sing disirami kanthi ajeg ndedakake tanduran subur lan katon ijo royo-royo. Ing wacan sing irah-irahane tetanduran ana tembung kang kudu kok ngerteni tegese. Coba apalno tembung-tembung iki. Jembar tegese tembung amba. Wineh tegese tembung wiji utawa bibit. Rabuk tegese tembung rabuk utawa pupuk. Kompos tegese tembung rabuk saka gegodhongan sing wis bosok. Pepak tegese tembung komplit utawa kabeh ana. Subur katon lemu-lemu. Mekaten piwucal basa Jawi wonten dinten punika. Ampun kesupen tetep ngagem masker, mbasuh asta lan njagi jarak. Kupat janure tuwa menawi lepat nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.